cek cek cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa mahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasuluhu ya nabi ya badal wa ala alihi ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad la haula wala quwata illa billah. Ngaturaken wilujeng dalu nuwun matur nuwun. Ngaturaken sugeng rawuh para tamu kakung wah putri ingkang tansah kawula bekteni sumrambah para kakung wewah putri ingkang tansah satu bagya mulya langkung-langkung wonten ngarsanipun para hajah haji santriwan santriwati ustadz ustadzah alim ulama ingkang rinten kalawan ratri tansah sumadeng kitab suci ilahi ingkang tansah luhuring budi ingkang dados panuwun keplateng panembah. Konjok ngaturaken sugeng dalu ingkang hamengkugati nulinggih bapak ingkang kirumatan nulinggih menika Bapak Kardianto Dalasan Ibu Pipin. Moga-moga sareng ngaturaken konjok wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, Maha Welas, Maha Asih ingkang dados punapa ingkang sampun limpah tepik hidayah rahmat inayah dumateng kita sami sehingga kita sami saged kajiwa kasahira dumateng kula lan panjenengan sadaya nulinggih saged makempal manunggal nyawiji cipta rasa luwih rasa wonten kalipun bapak ingkang hormatan nulinggih Bapak Kardianto Dalasan Ibu Pipin nulinggih minjang badhe hanggada nulinggih badhe kalipun bapak ingkang hormatan Bapak Kardianto Dalasan Ibu Pipin nggih ingkang setunggal kula badhe hambuka adicara wonten ing dalu punika mrih ingkang angka setunggal mrih atur pambuka ingkang angka kalih nulinggih menika kebusing nebusing kembar mayang sakembaran ingkang dipun adane nggih panjenenganipun bapak ingkang hormatan uga Bapak Mudin Turyanto sekalan bapak ingkang hormatan menika Bapak Haji Suwarno ingkang angka 3 nulinggih menika Dudukan ingkang angka sekawan nulinggih menika Sungkem Dalasan Rama aku samudra melawat kita buka sampai panduan kausan bismillahirrahmanirrahim nungguin padya atos wisono lekas kantos pungkas awal hingga akhir tinebihna kalis ing rubitolan sambikala tansah pikantuk pinayungan karajan kawulujengan rahayu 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 kula mekaten ingkang angka kalih kita bika kanthi wasabi sebelah ingkang kalih monggo dipun adicarani menika nebusing kembang mayang sakembar ingkang dipun aturaken dengan Bapak Turyanto kula mekaten sumangga nuwun
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunggul sauntawis para pepunden, para bini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang kinurmatan dumateng para ahli ulama, para kiai, para haji-haji, dalah muda-mudi, para panembang-panembang ning praja lan santriwati ingkang ampe kitabing suci ilahi. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa nastaghfir wa na'udzu billahi syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala hadiyalah wa man yudlil fala mudhillalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh illa rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Walon nuwun kalimat tabi dumateng para pepunden, para pinisepuh gampil sauntawis adicara menika badhe kawitan adicara nggih menika sakra utawi panebune kembar mayang sak kembaran. Yaning talaga kaki langit semloroting tanpa padang wis wayahe wong nyambut damel sekaring bawana sampun dangu sampun pinten-pinten wulan pinten-pinten dinten kula mapan wonten ing Padepokan Sidodadi utawi Peken Purwodadi ing mriki ingkang saperlu menika nyambut damel dolanan ingkang kawistanan kembar mayang sak judho. Kembar mayang sak judho menika kangge ginakaken sinten ingkang ngersakaken sinten ingkang ngersakaken menika kawula boten kala tolak kula badhe mbetahaken sinten ingkang badhe ngersakaken menika badhe kula tunggu amargi kembar mayang sak kembaran menika isenipun sampun jangkep isenipun ten kayu klebu Dewa Ndaru Jaya Ndaru Mas Tindil tutuping tindil ingkang saperlu kangge ngekaraken Sri penganten kekalih utawi kangge sak juduk anggenipun jejodhoan wonten ing pundi kemawon menika saged adicara adat budi budaya ingkang sampun kalempahan acara ing dalu menika ingkang supados menika biasanipun menika wonten ingkang ngersakaken wonten coba kula tak dolanan gending dandang gula sing sak padha sak saged-saged kula badhe ura-ura rumiyin. Tentrem iku awit saking bisa nendhaleni setan bisa milah kauripe dunya kanggo kalumprahan suwe sepi aru
taman mbutuhaken mesti ben tentrem ayem. Coba kula tak tambahi sak sithik. Nalika tasih cilik digendong, diningning, dimimi, diayun ning coba tak segending ura-ura nalikaning tasih kula lare. Kala kula tasih alit winulangwing wayarina dipun gendong kewar-kewer yen ngantuk kalelo-lelo mangaten lambahing amba enjing sonten siang dalu sangating pinuwun kula lah rak tenan to sajake planjake ganter wae koyoke arep kenek tamu. Wah semenika planjake wis pirang-pirang dina pirang-pirang minggu kula tunggu. Oh lah tenan bareng wis sak padha dending urara dandang gula ke. Oh jebole nyeluki tamu tenan. Nggih. Nuwun Bapak Kyai. Ing mriki kawula badhe niti pirsa napa leres nggih Bapak Kyai wonten ing papan menika ingkang winastanan. Peken Sidodadi utawi Padepokan Purwodadi Bapak Kyai. Oh, niku tasih nika le. Kira-kira sih sekilo. Sih sekilo cuk napa mang mlempon niku menampi enten Padepokan Sidodadi Peken Purwodadi lah niku njenengan singgah. Oh, mekaten nggih Bapak Kyai. Monggo coba mlampah riyin. Ya. Kita diuji Pak Kardianto bot-bote badhe nuhuni napa ingkang dados pamundutanipun putra. Insyaallah kanthi temen badhe tekan punapa ingkang sinedya. Lah tenang saja grublung-grubyung kaya ana tamu. Waduh. Alhamdulillah kula aturi pinarak. Monggo sajaipun enten tamu. Aduh. Monggo pinarak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh ladala. Sajake enten tamu smijil saking pundi lan sajakipun wonten ingkang dipun rakaken nderekaken tepang rumiyin paring asma sinten Kyai? Nuwun inggih Bapak Kyai, saderengipun kawula nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan bilih sowan kula sakadang ingkang mijil saking Jalan Indah Sekawan nderek wewengkon wilayah Panampu Kecamatan Taluk. Ing mriki kawula mboten caos pirsa utawi cecala rumiyin Bapak Kyai. Oh nggih. Alhamdulillah tebih-tebih saking Panampu Sulawesi Selatan wonten ing Padepokan Sidodadi. Sajakipun kula ingkang mampun wonten ing Padepokan Sidodadi ingkang kawastanan nggih menika paring asma Kyai Wasesa Jati. Wasesa Jati menika ingkang menggu jati ingkang damel dolanan sajakipun paring asma sinten Kyai? Nderekaken tepang rumiyin. Nun inggih Bapak Kyai Wasesa Jati. Nggih kula menika ingkang winastanan Ki Saraya Jati. Awrat kawula mundi dawuh ngemban wewes pangandikan saking kadang kula sepuh Bapak Kardianto dalah Ibu Pipin Sagotrah Kula Wangsa
Dene sampun sawetawis Kang putra kinasih ingkang kaparingan sailih anak Bagus Devin Andi Pratama halelewo murung ingkang tanpa munggung sak sampunipun Kang putra anak Bagus Devin Andi Pratama dipun dangu baka kelawan ibu Eladala anak Bagus Devin Andi Pratama kersa utawi badhe palakrama nanging Bapak Kyai Waseso Jati anak Bagus Devin Andi Pratama kersa ngebyur wonten ing madyaning bebrayan nanging anggadhahi bebono utawi panyuwunan dene bebono utawi panyuwunan saking anak Bagus Devin Andi Pratama nun injih kasuwun hang padhekaken ingkang winastanan Wahyu Jodo ingkang sinebat Sekar Mayang Sekembaran Kayu Klepu Dewandaru Jayandaru Pupus Inde Kendit Pitu pramila ing mriki kawula badhe niti pirsa napa leres wonten ing Padepokan Sidodadi menika papan dunungipun ingkang winastanan Sekar Mayang Sekembaran Kayu Klepu Dewandaru Bapak Kyai. Oh nggih. Kleresan panjenengan sowan marak sowan wonten ing mriki panjenenganipun Sarya Jati utusan saking Bapak Sukardianto. Lah ing mriki kawula ingkang mapan mbawreksa wonten ing Padepokan Sidodadi ingkang mangkugati wonten ing Peken Purwodadi ingkang damel napa ingkang dipun resakaken panjenenganipun Sarya Jati kaleresan ing mriki wontenipun menika Wahyu sak Jodo kembar mayang sak kembaran sing pinuwunipun isen-isenipun cocok kalih panjenenganipun Sarya Jati ingkang dipun suwun isen-isenipun Kayu Klepu Dewandaru Jayandaru Mah Cindil tutuping Cindil nanging saged mangke dipun resakaken Kyai Sarya Jati nanging wonten syarat lan sarananipun Kyai Sarya Jati. Weladala nggih insyaallah Bapak Kyai Waseso Jati sinaosa mawi utawi wonten syarat-syaratipun sarehipun ing mriki kawula sampun sagah ngentasi karya punapa dados boten saking pepundhen kula sepuh Bapak Kardianto Ibu Bibin keluarga pramila sedaya syarat sarana ing sakmangke badhe kawula estakaken dene ing mriki kawula badhe tangkel Bapak Kyai Waseso Jati ambok bilih mawi arta pinten to kerta ajinipun kula nyuwun pitedahipun hambuk menawi mawi barang punapa menika lelirunipun Bapak Kyai asal kawula saged hamboyong ingkang winastanan Sekar Mayang Sekembaran Kayu Klepu Dewandaru Jayandaru saking Padepokan Purwodadi mriki wonten ing Bali Wisma Pahargyan wonten ing Jalan Indah 4 nderek wewengkon Panampu Kota utawi Kecamatan Talo Bapak Kyai. Oh, inggih Kyai Sarya Jati mekaten menika saran lan sarana panjenengan marak sowan wonten ing mriki ujil saking panyuwun Bapak Kardianto nggih menika mboten dipun sadi kembar sak gambaran ku saged dipun ginakaken nanging mboten dipun sadi namung sak tak lawe padha bote lan syarat lan sarana salajengipun saged dipun ginakaken dipun baya wonten ing telapak bumi Makassar Penampu saged dipun boyong sak menika nanging menawi sampun paripurna kangge mbanggihaken putra si pengantin kekalih mengke kedah dipun wangsulaken wonten ing Padepokan Sidodadi utawi Peken Purwodadi menawi mboten saged mangsulaken mantukaken dhateng Padepokan Sidodadi menika syarat lan sarana ingkang nomor 3 kedah dipun bucal wonten ing segara utawi Bengawan Gedhe niatipun boten bucal kembar mayang sak kembaran nanging niatipun buang sungkala lan sak boten-botenipun kedah dipun bucal wonten ing
sanjabinipun dalem utawi sak benan ing perapatan pramila boten kathah menika anggen syarat lan sarana saged dipun boyong nggih menika pinuwunipun Kyai Waseso Jati menamo mekaten ampun kesupen welingipun Sarya Jati. Oh nggih Bapak Kyai Waseso Jati sedaya pangandikan sedaya syarat sarana ing sakmangke badhe kawula estokaken namung ing mriki kawula minangka duta sinaraya saking keluarga panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Kardianto Ibu Pipin Sakukuban nyuwun tambahing donga pangestu mugi-mugi anggennya kawula mboyong sekar mayang sekembaran kayu klepu Dewa Ndaru Jaya Ndaru saged hamigunani saha saged dipun ginakaken kangge ndhawuhaken pinanganten sarimbit kanthi pangajabing sedya muga keng putra saha keng putri ingkang badhe lelumban kebyur wonten ing madyanan bebrayan agung sagota tansah pikantuk barokah saking ngarsa Allah Subhanahu wa taala kanthi barokah kula insyaallah saged ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kanthi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah insyaallah saged nuwuh kembangaken generasi muda ingkang soleh lan solehah insyaallah. Oh nggih monggo kula nderekaken kala namung estoni mugi-mugi dumugi papan panggenan wonten ing Sulawesi Selatan wonten ing nggih menika paken penampu menika kanthi manggih karahulujeng slamet boten wonten alangan mugi-mugi Sri penganten kekalih saged reruntungan dados keluarga ingkang migunani tumrating bangsa lan negari. Amin, dados amin. keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Supados boten alum kembar mayang sak kembaran menika saged dipun boyong supados dipun paringi gending lir-lir tandure mbok sumilir. Kawula namung nderekaken nuwun kawula nuwun Kyai Sarya Jati. Nyuwun donganipun Bapak Kyai Waseso Jati mugi lampah kawula sak kadang saking Padepokan Purwodadi mriki ngantos dumugi papan pahargyan pawiwahan saged lumampah rancak lancar tinebihna saking nirboyo nir ing sambikala. Amin. Matur nuwun, matur nuwun. Kosong milir
Lho niki ngaturaken para rawuh. Para tamu ingkang lenggah ingkang satuhu bagya mulya. Kula wau sampun purna adicara menika panebusing kembar mayang sakembaran ingkang dipun adani menika Bapak Triyanto kalan Bapak Haji Suwarno sampun kapiyarsa. Mula mangkaten ngaturaken sugeng para tamu ingkang tansah kula bekti aturaken sugeng lenggah. Ambok bilih kula surih sarira dumateng panjenenganipun ingkang mengkugati Bapak Kartianto dalasan Ibu Pipin so lenggahan so kedaharan kerang meranani so kerang menuju prono kula tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksama ingkang agung. Mula mangkaten rerencanane adicara ingkang angka 3 nggih menika adicara menika dudukan. Mula mangkaten ngaturaken sugeng roh para tamu ingkang tansah kula aturaken juga lenggah ingkang kanthi mardikaning panggalih wedal kaswasana kuwi akan dumateng Bapak ingkang kehormatan Bapak Haji Rokin Suwarno wedal kasumangkaken nuwun matur suwun. Lha nggih salajengipun adicara kang ketiga pinanganten sarembit kula aturi sungkem dumateng Rama dalasan Ibu. Mila mangkaten pinanganten sarembit kasumangkaken sungkem dalasan Rama Ibu wedal kasumangkaken nuwun. Rama dalasan Ibu konjok pangabekti kawula kang Rama dalasan Ibu. Mila mangkaten kang putra awak bilih anggadhahi kalepatan saka kerangan ingkang mungkin kang hanggura wentah dumateng kang putra putrinipun kang Rama dalasan Ibu. Kula tansah nyuwun agunging pangaksama ingkang agung. Iya ya nggih ora luput anggonku. Ngaturaken sembah nuwun amung nderek pandonga pangestu ya nggih. Rama dalasan Ibu ora iso paring apa-apa ya nggih amung titip getih sak tetes daging sak tempel ya nggih. Open-open ana anggonmu bebrayan ing gebyur nang lebaning samudra ingkang badhe mbangun bali wisma tansah pikantuk pinaringan kawujengan kararjan sak margi-margi tansah rahayu ya nggih. Nulinggih kang Rama dalasan Ibu kula tansah matur suwun sanget pandonga panjenengan mugi-mugi Gusti Allah tansah ngijabahi iso ngabulaken apa ingkang sampun Rama saha Ibu ingkang sampun ngaturaken dumateng kawula. Iya nggih wong tuwa ora iso paring apa ya wong pangestu nggih. Muga satemah tuk munggon abebrayan iso dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah
pidine wal akhirat lan dadi imaming keluarga ya nggih ya. Nggih purna adicara sungkem kalajaken adicara ingkang kasekawan nggih adicara dudukan saking sasana palerman manjing sasana paharjan melemakaken kalagon Santi Mulya singket sauntawis. Lho niki purna adicara sungkem kalajengaken badhe dipun adani lho nggih. Pinanganten sarempit derasan Rama Ibu badhe lumampah wonten ing sasana busana palenggan dipun kairing gending udang anak. Melemekaken playar kasumkaken ngiringi gending udang anak. Bapak Suwarno badhe kula nderekaken dumateng sasana palenggan nuwun matur suwun. Takut tak bocah
Nuwun nggih menika kairing gending udang anak sampun paripurna. Menawi mila mekaten adicara tata laksana salajengipun nggih menika badhe adicara ngancik ingkang angka gangsal nggih menika adicara atur pambagya harjo yuwana ingkang dipun aturaken nggih menika panjenenganipun Bapak ingkang kirurmatan nggih Bapak Mudin Turyanto. Mula makaten wedal sapa papan panggenan kasumanggaaken nuwun matur suwun. Patih denengan. Matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun kadang kula kinasih Bapak Suparno Bangjo minangka pranata hadicara ingkang ngeri kalenggahan dalu punika sampun kepareng paring wekdal kagem kawula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul hakul mubin wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa min ayatihi anqalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan la in sakartum la asidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Sadaqallahul azim. Amit pasang palimang tabe iladina mugi sinapetno ing iladuni. Mugi kalilahono kawula marak jumeneng wonten ngarsa jengandika sami lan mugi tinebihna saking tulak sarik siku denaning Gusti ingkang murbeng dumadi lan mugi kalilahono kawula ngemban wuwus pangandikan punapa ingkang dados panyuwun saking kadang kula sepuh Bapak Kardianto dalah Ibu Vipin sekeluarga. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepundhen para pinisepuh sesepuh miwah haji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pemoyaning kautaman ingkang daat pinundi. Dumateng para alim, para ulama, para ustadz lan para kiai ingkang ngrinten kalawan dalu tansah sinandingan kitab suci wahyuning Ilahi Rabbi ingkang minangka panuntun kiblating panembahan luhuring budi ingkang tansah tinengga menggah petuah-petuahipun. Dumateng para pangemban pangbating praja miwah satriyaning negari saya ingkang tasih lumagang karya punapa dene ingkang sampun purna karya ingkang pantes nampi pakurmatan saha ingkang minangka pandam-panduming kawula dasih ingkang daat kinurmatan.
Tan kantun dumateng para tamu undangan kakung Sumanawa Putri ingkang tuhu bagya mulya. Tidak lupa kepada yang terhormat Bapak Ketua ORT beserta Bapak Ketua ORW, tidak lupa kepada warga di wilayah Jalan Indah 4 yang telah berpartisipasi di acara pada kesempatan malam ini yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tan kantun dumateng adik Pramuladi Mudo Tumaruno wonten ing tlatah Jalan Indah 4 ingkang kawula tresnani lan kawula banggaaken. Minangka trahipun bangsa Nuswantara ingkang linambaran Pancasila, pramila kawula boten kendhat tansah ngajak sareng-sareng ngenepaken raos ngeningaken cipta rasa miwah karsa kanthi manungkul wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa nun inggih Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun ganjar kawilujengan dhateng kita sedaya ugi ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan kanugrahan hidayah tuwin inayahipun katitik rikalenggahan dalu punika kita tasih saged makempal manunggal wonten bale wisma pahargyan saking keluarga ageng kadang kula sepuh Bapak Kardianto Ibu Pipin sakukuban kanthi manggih rahayu wilujeng tinebihna saking nirbaya nir ing sambikala. Amin. Salajengipun sholawat ugi salam ugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin, piyambakipun ingkang minangka uswatun hasanah. Ugi piyambakipun ingkang ngasta bimbingan tuntunan miwah ajaran ingkang ginelar wonten syariat agami Islam. Temtunipun ingkang kula lan panjenengan sami lampahi rinten kalawan dalunipun. Kanthi pangajaping sedya mugi sedaya ingkang rawuh wonten kalenggahan dalu punika bil khusus keluarga besar kadang kula sepuh Bapak Pak Kardianto dalah Ibu Vivin sakukuban. Mugi kagolongaken tiang-tiang ingkang pinaringan syafaat utawi pitulunganipun benjang wonten ing dinten yaumul kiamah. Amin ya robbal alamin. Dumateng para pepundhen pinisepuh tamu undangan kakung Sumanawa Putri ingkang tuhu bagya milya. Diningkang salajengipun boten katalumpen kawula ngaturaken agunging panuwun dumateng para sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun kepareng-paring sabiyantu ingkang arupi bau suku eguh partikel ingkang sedaya kala wau hadicara malem midodareni saged kados mekaten menika. Karana lahir kadang kula sepuh Bapak Kardianto mboten saged paring piwales punapa-punapa. Karana batin kadang kula sepuh Bapak Kardianto sakukuban hanya nyuwun wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi kanthi ngamal sih kadarman handika sami ingkang linandasan kanthi niat ikhlas, mugi Gusti Allah paring leliru ingkang kathah melimpah kesaenan dhateng handika sami. Amin ya robbal alamin. Diningkang salajengipun sepindah malih ing mriki kawula minangka sulih atur menggah talanging basa saking keluarga ageng panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Kardianto dalah Ibu Pipin Sagotra. Saderengipun kawula ngaturaken agunging panuwun matur sembah nuwun dumateng para rawuh sedanipun ingkang sampun hanglonggaraken wekdal ngiklasaken penggalihipun kangge ngrawuhi hadicara malem midodareni rikalenggahan. Deningkang salajengipun ugi ing mriki kawula paripeksa hanggembel wekdal kamardikan handika sami tentunipun para tamu undangan nembe wawan pangandikan sepindah malih awratipun ing mriki kawula mundi dawuh saking pepundhen kula sepuh Bapak Kardianto kapurih ngaturaken atur pambagya harja. Ambok biling samangke anggen kula matur awal ngantos akhir wonten gonyak ganyu ing atur wonten tumpang suhipun pangandikan sedaya kala mboten sanes awit saking cublukipun pangertosan kula
kirangipun seserepan kawula pramila saking kula pribadi tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangesami dhateng para rawuhsanipun. Déning kang salajengipun lumantar kawula ugi kadang kula sepuh Bapak Kardianto Ibu Vivin sagotrah kula wangsa rika lenggahan dalu punika ngaturaken sugeng rawuh, sugeng dalu ugi sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Ambok bilih wonten kekirangan tuwin kalepatan hanggenyo nampi kerawuhan. Ugi anggenipun paring papan menggah palenggahan ingkang kirang trep ugi ingkang kirang nuju prana lumantar kawula pepundhen kula sepuh Bapak Kardianto Ibu Bibin sakukuban tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Déning kang salajengipun ugi lumantar kawula kadang kula sepuh Bapak Kardianto nyuwun kanthi kerawuhan kula lan panjenengan sami rika lenggahan dalu punika mboten sanes dipun suwini berkah donga ugi pangestunipun. Anggenipun Bapak Kardianto Ibu Vivin ngunduh temanten netepi darmaning sepuh nun injih ngunduh putra temanten anak bagus Devin Andi Pratama putra pambayun saking panjenenganipun Bapak Kardianto adalah Ibu Vivin. Dene anak bagus Devin Andi Pratama ingkang sampun kaleksanan ijab kabul kalih kusumaning ayu Ridahwati sarjana pendidikan ingkang mijil saking tlatah Mula Baru SMA 6 ndelek wilayah Mbuluruking. Dene ijab kabul sampun kaleksanan nggih menika kirang langkung setunggal wulan ingkang sampun kepengker. Dumateng para rawuh, para tamu undangan ingkang tuhu bagya mulya, sepindah malih lumantar kawula Bapak Kardianto Ibu Bibin sakukuban nyuwun donga pangestu anggenipun ugi ngawontenaken adat widi widana kang sinengker wonten ing tlatah Jalan Indah 4 nderek wilayah Panampu Kecamatan Talo Kota Makassar mriki nun injih kala wau sampun kita pirsani bilih saking panjenenganipun Bapak Kardianto sampun ngawontenaken hadicara panebusing Sekaramayang Sekembaran ingkang dipun lajengaken nun injih hadicara pedudukan. Pikantuk donga pangestu handika sami hadicara pedudukan penebus Sekaramayang Sekembaran saged lumampah rancak lancar tanpa wonten nggih kekirangan samudayanipun. Déning kang salajengipun ugi panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Kardianto Ibu Bivin ugi tasih badhe hanggelar adat widi-widana kang sinengker nun injih panggihipun pinanganten sarimpit ingkang badhe kaangkah nggih menika benjang-enjang wonten ing dinten Senin Surya kaping 23 Mei kalih kilang langkung nggih menika tabuh sedasa. Dene sak sampunipun hadicara pinanggih pinanganten sarimbit badhe dipun lajengaken hadicara mbubak kawah. Mekaten kala menggah sedaya rangkaian hadicara ritual Jawi adat istiadat ingkang sinengker wonten ing tlatah mriki mugia hadicara ing sak mangke purwa madya kusananipun saged manggih rahayu wilujeng sageta sembada ingkang tansah jinangka jumbuh ingkang tansah kinayuh pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun donganipun mugi Kang Putra saha Kang Putri ingkang sampun kaleksanan ngebyur wonten ing madyaning bebrayan agung mugi tansah pikantuk berkah saking ngarsa dalem Allah sageta kabentuk dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kanthi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah insyaallah ing samangke saged nuwuh kembangaken generasi muda ingkang soleh lan solehah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainahuma fil khairin. Dene kang salajengipun lumantar kawula ugi panyuwun saking pepundhen kula sepuh Bapak Kardianto dalah Ibu Bivin sakukuban. Sarehipun adik Pramuladi Muda Tumarono sampun ngaturaken ingkang winastanan pasugatan Bojokrami unjukan
ingkang sampun kapiyarsa penyuwun saking panjenenganipun Bapak Kardianto kasuwun ngrahapi sak murwatipun. Wonten kekirangan, wonten kalepatan samudayanipun lumantar kawula. Bapak Kardianto Ibu Pipin Sakukuban tansah mawantu-wantu yun agunging samudra pangaksami dhateng handika sami. Mekaten ingkang saged kawula aturaken menggah atur pambagya harja. Wonten kekirangan kalepatan samudayanipun kula tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Sekul grih ulam lembaran mundhut roti wonten ing kutha Banten, ambek bilih wonten kalepatan kula pribadi nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Jazakumullahu khairan katsiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal sakwetahipun kawula wangsulaken dumateng panjenenganipun Bapak Pranoto Hadicara malih. Matur nuwun, nuwun matur. Matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Mutin Triyanto ingkang sampun ngaturaken atur pambagya harja yuwana. Mugi kula panjenengan sami tansah pikantuk pinaringan kararjan kawenijungan tinebihna kalis ing rubedolan sambikala sak margi-margi tansah pinaringan karahayon rahayu. Malam mekaten rewancaning tata cara adicara satunggal boga sawiji sampun purna. Mula mekaten monggo langsung ngucapaken alhamdulillahirabbil alamin. Mula mekaten monggo saking pihak keluarga mempelai putra dan putri dipersilahkan untuk berfoto-foto pangeston akan didokumentasikan untuk sebagai kenang-kenangan. Dan daripada selain dari itu, Bapak Ibu hadirin sekalian yang sangat saya hormati, dari pihak mempelai putri untuk dipersilahkan berfoto-foto. Kalau orang Jawa foto-foto pangeston, kalau orang sini silahkan berfoto kepada kedua mempelai untuk didokumentasikan. Dan sekali lagi saya ucapkan banyak terima kasih kepada hadirin sekalian. Apabila kata-kata saya kurang berkenan di hati dan kurang sopan, saya sebagai pimpinan campur sari New Kalista minta maaf yang sebesar-besarnya. Kula namung titah sakwantah jalmo manungsa lumrah kathah kekirangan so kalepatanipun mila mekaten mbok pilih hanggadai kekirangan so kalepatan kula tansah mawantu-wantu yun agunging samudra pangaksama ingkang agung. Mila mekaten adicara ingkang pamungkas menika adicara panglipur ingkang dipun aturaken dumateng tim player setunggal menika Apung ingkang angka 3 menika Danang ingkang kendang menika Sudres ingkang Saron menika Mas Cemplon tapi masih di perjalanan. Monggo kula aturi jumeneng nduk sinten iki? Nduk Sugiyem, Lulu, Endah langsung ana jumeneng santen dipun pembuka kanthi gendhik pepeling. Mic satu lagi kalau ada. Jamaah
zuhur lan asar salat saya tingedoke tindak mungkar magrib lan isa jangkepin prayogane ditambah salat sunate aja sembrono iku perintah agama kelingono ing donya mosatela sabar tawakal asrang sing kuso yen kabareng sesung kasuwarno. Lho nggih, menika kula sampun kita pegak kanthi wasan bismillah. Mugi para madya ngentos wusana mboten-mboten alangan satunggal apa kanthi gending pepeling. Mila mekaten monggo nduk jumeneng Mbak Epel Kadet ini penali ular ayo tibur sih ngadeg-ngadeg kene. Wah. Sepot. Kowe jare ceritane iki bengi iki dadi penari ular. Apa ya? Nganggo kathok ora iki? Ora. Wis repot iki. Kok ngerti wae. Ben selir apa piye? Hah? Ben selir. Heeh, sumuk tenan. Iki penggemarmu wis akeh. Iya. Saya ngrembaka. Terutama Pokoke ibu-ibu. angger utama ibu-ibu angger nanggap campur sari Bang Jo. Nganggo Mbak Epel Kadet ya. Ya. Nek ora enek sampean ya ora gayeng. Iya, Mas. Saya tuwek, saya kenceng. Oh iya. Mbok rasa tok cetakne nek aku tuwek. Hah? Wis do pirsa kabeh. Oh, wis do pirsa. Heeh. Ki gandeng sampean wis diaturi sowan tengene bapak ingkang kehormatan diaturke mau njaluk gending-gending apa diturut dhisik ta. Ngersake napa? Lah ngersake apa ditari. Sing Bu domah? iki lho iki sing domah iki Mbak Yune ndang taringan njaluk lagu apa. Sing jaga kotak niki. Iya sing kuwi heeh. Wis apa jenenge turut tono-tono. Bu. Lho nggih niki nggih tasih Bapak Idin jenengan ngersake lagu. Dinten napa? Riyadi melamakatan kula sak rombongan campur sari nyu kalista ambek bilih hanggadai kelepatan saka kirangan kula tansah nyuwun pangapunten ingkang kathah mohon maaf lahir terusing batin mugi dosa kula panjenengan dipun lebur dados pitroh malih Allahumma amin. Bu ngersake lagu Apa sembarang. nek lagu judul sembarang Sesuk ae urung. urung penganten kok yes penganten baru sesuk. Sing tak tawani Bu sing njaluk jenengane piye? Heeh, ndang. Hah? Nyidam pentol astagfirullahaladzim. Atik ya wis tuwek-tuwek malah gur ngidam pentol. Ya enak nyidam. Ya ini engko bengi. Ora Pentole sing entuk. pira? Sing loro apa sing pira? Ya iki gandeng ya campur sari, Nduk. Kok ana lagu halus siji sik. Heeh. Ya dadi-ati apa jroning tawang apa sak milio kono. Aku ki biasane karo bosku Margono ke sok-sok kan disangoni. Heeh. Jare ke Lagune apa? Aku garwane wong Oh iya garwane wong liya. Eh, Ayo wis dikepruk sik. tak ngomong-ngomong 100.000. Ayo awas Ya. lho. Janjimu lho, Bos. Janjimu lho. Oh iya. Aku kei awas lho 100.000 lho. Kowe kok anggere nek dhuwit jan. Mbah mataku abang. Matane melilik. Wong wedok iki Mas ya mbebayani. Ya iso mateni wong lenang, ya iso nguripi wong lenang. Nek kaya Sukim iki nek mateni cepet. Nguripno ya cepet, goyangane wis deloken. Coklek kabeh. Nek gore entuk awak ringkih entek. Dabat kabeh ya. Mbok ra Ayo diaturke garwane wong liya.
minangkani pamret saking Bapak Bos Penampu Margono. Monggo yo. Asik. Asik. Yo. Yo. Ho. Goyang yem, ayo. Wong bagus sing tak tresnani rena wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu senadyan sepisan katamu nanging gati rasa tresnaku rena wengi sok kapan balimu sing katresno erwani wong liya atiku karonta-ronta nanging Bos Margono Bos Margono. tok ndelik Pokoke ndelik angger wayah kena duit ndelik dek. Bos Margono dudu kleru tak kira Bos Margono Promosi juga yang mau membutuhkan ayam potong kalau punya hajat acara langsung hubungi Mas Margono. iya Murah dapat Harganya bonus murah, lagi. bisa ngutang Iya. bisa dikredit Mohon izin Bapak pimpinan Pak Iman dipersilahkan duduk dulu Promosi. sebentar langsung saya undang. Ya, oke siap pimpinan ya. neng apa sliramu tega ninggal aku tanyakan dosa atiku karonta-ronta dan gustiku la nyuwun ngapura
karo aku ya wedi cah cilik ke mau. Roh demit apa piye ya? Mlayu. Bos Margono muga-muga tambah sukses ya. Kok ngarep lho iki, aja mlerok ae to tak dongakne laris lho ya. Terima kasih. Terima kasih. Neng ngopo sliramu teko Nggih matur salah nuwun menika kalawau minangkani pamebet saking Bos Margono Bos Giningan Bakso dan punya usaha baru ayam potong ya. Terima kasih sudah memberi rezeki tali asih 100.000 lemah-lemah teles muga-muga sing kuasa sing bales dilimpahke rezekine diparingi panjang yuswa dimudahkan masalahnya Allahumma amin. Mohon izin Imperator dumateng pimpinan Bapak Paiman dari Sekta 08 dipersilakan untuk hadir. Sembarang mas, podang kuning mas, biasa langganan. Monggo, vitamin sing pundi Pak? Vitamin B, vitamin A, vitamin C iki nggo. Iki tipis Pak. Sing tipis mawon. Oh sing tipis. Podang kuning. Oh iki bagian dangdut Pak ya sing putih. Sing iki wae iki suarane ya les ben padha gedene. Iki loro iki bagian dangdut spesial. Lagu Jawa iki agak kon Jawa iki tak latih Pak. Iki sing penting ya kena nggo tuku susu anake anak cilik mesake. Nek ndawa derep ora payu Pak. Siap Pandu nyanti tinggawani gendul. Ya. Swing. Ora krasa esuk awan mati wengi. Yes.
dasaran uyuran anggolei sing tak sayang mubang miter anggon golei ora krasa esuk awan nganti wengi Bacang nyeteh podang jone agawe pikirku komen seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yang lakon dadi duweke loro ati loro mas kali sinten nih loro ati loro bojoku apa bojone bola bali mong gawe larane ngati jadi tambani wis milio tresna aku apa dheweke
Nuli matur sembah dhumateng panjenenganipun Bapak pimpinan dari 08. Bapak Paiman, saya aturkan banyak-banyak terima kasih sudah turut menghibur para tamu undangan semua. Dan selanjutnya akan kita undang sebelumnya Mas Cimblek, yaitu Mas Antok dari Goa. Nggih Mas Sulis sing aturaken sugeng rawuh. Mugi-mugi rawuh panjenengan dipun paringi kesehatan, Allahumma amin. Inggih para kadang tamu undangan ingkang kula hormati. Ing mriki kula badhe nderek hangregenaken swasana sing dalu menika awit kadang kula sepuh panjenengan Bapak Karti ugi Ibu Pipin. Ing wedal menika nembe hami moho putra-putrinipun mugi-mugi pinangaten kekalih samangke dadosaken keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Ayo diamini bareng-bareng, amin Allahumma amin. Ayo jeng sukiyem lali janjine diaturne karo buke rawani nyekel mik jek ndredeg. Ayo lali janjine cowok diaturne awet menika malam Minggu malam Senin wis kliwat malam Minggune. Spesial kagem sebelah tamu undangan ingkang sampun angrawuh nggih menika undanganipun Bapak Karti. Sik. Oke sek-sekan dirame-ramein ya Nduk ya. Ayo lanjut nih. Lho sing wedok sing nyote. Iya, mbah dipamerne. Jan-jane. Aku ndredeg dhewe namburine. Campur Sari Yukalista kena bikin Bang Jo.
Ayo didekne Mbak Sekiam. Yuk. Mas Sulis ya oke. Pokoke dalu menika Mas Sulis wonten, Mas Jeblik wonten kathah nggih menika. Bu Sulis saksuwene balik kampung galak banget to. Sintene? Bu Sulis iki lho. Galak sak pole? Saksuwene balik kampung mbah nyakot ora? Ora nyakot, yang penting gak nyakot. Anjolok sawer mesti. Ketaran men ya. Apa ngerti arti cak lahir batin kok njaluk sawer. Ya paling-paling kok mulai dijawil iki. Gak terlalu buruk pikirannya, padahal ya iya. Jan pokoknya Makassar kene Mbak Suki mau gak rame pokoknya. Ayo nduk dilanjutne Nduk. Lebokne ya Mas. Nggih. Nganggo alon-alon apa banter Mas? Pokoknya sing banter-banter Nganggo banter. Ayo. Danang siap-siap banter lho nang nganggo merem apa melek Mas. Pokoknya siap Mas Danang. Demi Mbak Suki pokoknya siap siaga. Ora, aku tak wis tak anu, wis tak las. Wis ancang-ancang pokoknya. Banter lho ki ya. Ya. Ayo. Jaiponge Mas. Urung nang danange. Urung marem nang. Urung wayahe mandek karo dindekne gedhi. Ayo. Jan-jane. Mulih lagu wajibku. Iki langsung pamit tembang kangen. Ayo diterne. Iki langsung pamitan. Soalnya manggone ujung dipukul ujung. Dari Sumbu Minasa sampai ujung. Ayo. Monggo Bu. Goyang bersama Ibu Sukiyem. Yuk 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 yuk. Ijek wedi, urung lulut. Yulut. Masuk Wayah wengi udan krimis ra uwes banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku sumujo ing atiku yen ora ana wong ayu monggo Bu.
satu joget ya bareng ini. Matur suwun dumateng panjenengan Bapak MC Mas Jalego. Nggih, ing mriki kula badhe nimbali panjenenganipun Mas Sumadi Ciblek menika ketuane wonten mriki wakile kudu nggih ngertumut hangregengaken swasana ing dalu menika. Langsung mawon disupport Mas. Kalih Mas Sulis nggih siap-siap. Sak sampunipun Bapak Sulis kedah siap-siap. Ya, kami silakan pada perhatiannya kepada muda-mudi dipersilakan untuk berfoto-foto dengan pengantin. Ditinggal dulu sejenak. Muda-mudi dipersilakan untuk berfoto karena besok masih ada waktu banyak sibuk. Jadi mumpung malam ini ada kesempatan dipersilakan muda-mudi khususnya untuk berfoto-foto ya kepada kedua mempelai. Oh, Sugeng Dalu ya, nanti mudah-mudi minta lagu request Sugeng Dalu nanti akan saya haturkan kepada nggih bar niki Giono terus Mas Sulis terus Pak Paryono nggih Mas Giono nggih lali nganten. Siap-siap Mas Giono nggih. Heeh. Monggo Mas Madi. Monggo fotomu. Yo, fotomu. Ayo dikancani. Fotomu iso. Mbak Lulu monggo fotomu. Monggo Mas Jono joget. Mas Warjo iki ya arep duwe gawe limbung monggo. Fotomu sing nang HP ku wong ayu tak sawang arinten lan dalu andeng-andeng nang pilingan dipandang so ayo tambah rindu yen aku rindu nyawang fotomu nambahi kangenku tak sawang ambal ping 1000 soyong ngalem nempel ning dadaku. Lulu kok kurang semangat kan tuh Mbak? Sing semangat aja Mbak. Dosa yang sayang aku senang.
pilingan dipandeng so ayo tambah kelingan rindu yen aku rindu nyawang fotomu nambahi kangenku tak sawang ambal ping 1000 soyong ngalem nempel ning dadaku hae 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 Matur suwun Bapak MC. Matur suwun Kang Mas Amati sampun ngaturaken dina swantenipun menika lajeng kawula swanipun panjenenganipun Mas Giono saking Dayak. Monggo kula aturi jumeneng Kang. Monggo Pak Sukiyam. Sidorondo Mas. Lagune nyemoni gak. Wah, dong guyu lho. Mas Gito ki arep kewas sasi 7. Tanggal 24. Mas Margono, aja mlerok wae. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno kaya aku iki. Tenane. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Nanging iki kabeh mau wis kepacut. Ibarat kubur ana bakal dadi sego. Mula ketunku iki tanpa upama. Ngerti ngono layanganmu sing tak tampa. Kabeh mau ora perlu diketuni. Janjiku mbiyen aku sabar ngenteni. Kowe lan aku
muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondane ora nyono sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane anggap tresno bebojoan sak lawase Mas Dana, ayo sing penak Mas Dana. Masak Mas kita. biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati Saka pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki ne dadi rondo ning iki kabeh mau wis kebaca ibarat ukur ora bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh mau ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sakuh ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondane ora nyono sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane anggap tresno bebojoan sak lawase anggap tresno bebojoan sak lawase matur suwun lagi gak tambah tambah rek oh tambah tali kotang mas Nun nggih, sepeda malih nimbali atur dhumateng panjenengan Mas Sulis lan ugi Bobo Haji Ngadimin kuraturi foto-foto pangeston kalian pengantin serempit sumangga sakniki. Sepeda malih Kang Mas Sulis lan ugi Bobo Haji Ngadimin dipun kulaturi foto-foto pangeston kalian pinanganten serempit matur suwun. Bang Jo, nek gak semangat blas bengi iki Bang Jo legok. Kok gak semangat loh hari ini? Kesel. Dek biyen wis tak tukokke Apa, Mas? wujud tali sagotange Oh, saiki ne lah kok ilang sak slirane apa kurang larang pungkasane kowe ilang neng ngendi nggonku goleki tali kotang Iki mas taline tak ujug
Tali kota iki tak simpen tekan ing pati tali totang tondo tresnaku kang suci Kembali ini goyang bersama Yuk Kalista Alah, hati-hati yen wis tak tukoke wujud tali sakotange saikine lako ilang saslirane apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi goleki tali Latihan iki katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu yo apa kurang larang pungkasane kowe ilang nang ngendi nggonku goleki tali kotang tali kotang tondo tresnaku kang suci tali kotang tondo tresnaku kang suci Terima kasih Mas Nggih, monggo Mas Sulis, maka langsung jumeneng langsung kemantan iki Pak Paryono siap-siap. Nggih, ayo Sukino dicekel iki mikeno. Monggo Mas Sulis. Nggih, Mas Pandu siap-siap panyuwune manis ngalor ngidul gawani gendul. Siap-siap. Nggih, kula nyuwun es semu. Ayo karo sapa iki? ketemu wong ayu
Senadyan mung krungu swarane apa maneh yen nyawang eseme bebasan segara madu kalah manis sing manis dhewe esmu jantenan esmu glendeng Glendrenge apa dompetmu, Mas? dompetku Aja ngomong nek dijaluk boseng. ora Boseng gak wis krungu ding. bos aja dijaluk ya ngesakne aku Kowe kirim tuku susu susu anakku kok. Ora. Ayo tekirimi no kok goblokmu. Iya. Ya maaf bro. Kowe boloku kok, Bro. Wong Gusti ning sajroning impianku bisa nyanding sliramu wong bagus. suwe ora ketemu wong ayu gawe kangening atiku tak suwun rinten lan danu pamujiku manggiya rahayu sanadyan mung krungu swarane apa maneh yen nyawang eseme bebasan segara madu kalah manis sing manis pancen esmu Joget terus ngantek aboh rek enek sing jogeti to ki. Kok gething aku. Mas. urung wayahe Hah? Ayo Mas Marjo, Mas Ciblek. Ndador rene. Bos Margono ndan joget kene. Ibu bunga ing ati wong bagus. oleh tambah ya. Kok ora tambah pita? Tambah Oh nggih, napa tambahe? ireng manis ya. Niki saged to Mbak Lulu? Pripun Mbak Lulu? Lah. Yo lah lambukmu aboh carane ngene iki. Lho, ledes kabeh aku wisan. Batukmu ya. Wis ben remuk sisan. Ayem.
lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri kerajaan ayu lahir lan batine sering dolan nang omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manis Bu endi to ki aku rek. Oh lho cek ning mburi. Tak kira Bali. Terus tak lirak-lirik. Ora. Oh, gak ora sah aku wis dikeki Pak ayo isin aku. engko njaluk tambah Tambah neh. Lho, Pak senengane ngono kuwi ngakon njaluk tambah kok piye jajal. mong jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manis Kemana kok yang bersama nyuk kalis ta? lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri galak ayu lahir lan batine sering dolan nang perlune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manis mendem tenan Suli. Wedi aku. Aku gane dijajak Indomie ya. Mong jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan
matur suwun. Lha nggih matur suwun Mas Sulis menika pemuda-pemudi Lempar. ngersakaken lagon request Sugeng Dalu. Mudah-mudahan lagu ini bisa mengobati rasa lelah kepada muda-mudi semangat ya jadi seniman dan seniwati. Oke, terima kasih. Habis ini Pak Paryono Sugeng Dalu diaturke, ayo. Atau yang nyanyi mbak-mbak ya nanti Mas Suroso ngidam jemblem. Mana perwakilan muda-mudi Sugeng Dalu? Ayo yang mana yang mau nyanyi? Pilih yang mana yang bisa perwakilan Sugeng Dalu. Wahyu yo ini. Tapi Karang Taruna joget semua ya. Ya, yo, Sugeng Dalu perwakilan satu artisnya. Ini Karang Tarunanya joget semua. Ayo dipersilahkan. Sini berdiri semua. Sugeng Dalu, Mbak Lulu Eloro. Masih bersama Yukalista. Para pasukan gengnya. Karang Tarunanya mana semua? Pengen balik
dalu sampun Kang Nes. Hah? 1 2. Gini Mbak Ana. Ya udah kasih 1 2 masih bareng New Kalista. Masnya juga sini dong. Monggo Pak Paryono jumeneng dono swanten. Ayo no di MC nih, Sugeno. Kesel aja aku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggian kalian campur sari New Kalista dengan pimpinan Bangjo. Baik, saya ucapkan terima kasih banyak untuk rekan-rekan petugas keamanan, terutama dipimpin oleh Bapak RW, Bapak Ambok 1, dan rekan-rekan dari Koramil Talok. Saya ucapkan banyak terima kasih atas kehadirannya untuk memantau situasi. Baik, untuk nun sewu nggih, untuk mensterilkan situasi, saya akan bawa dulu. Sudah? Pamintaku lima situasi atau teruntut tansah reruntungan ing sarina sawengine datan kenggang sarambet hamung aduh caketing ati yen cedak tansah mulat sida asih pindho mimilan mintuna ayo nimas bareng ana tepi wajib sido asib upama sliramu sekar melati aku kumbangi dangkari upama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati semono
Nitro Arinoso Saroso rasaning driya Miterosa jagat raya Kalingono wukir lan samudra Norailan pemanise aduh dadi ati selawase nalikane ra enggalu atiku lam-lam menjira ayu nganti mati ora bakal lali lakae lendange mlaku upama sliramu sekar melati aku kumbangi cari upama sliramu margi awang maning aku kan bakal liwati sineksendi tangeluku semono janji prasetya nenati tancaku mandeng nitro arinoso saroso rasaning driya miterosa jagat raya kalingono wukir lan samudra Norailan memanise aduh dadi ati selawase nalikane ra enggalu atiku lam-lam menjira ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku
Lagune napa, Mas? Rondo Kempling. Kok ra milih sing rondo? Pasukan JKT wis semangat ya lho. Badhe tindak pundi pasar Mas katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang ngatur kula gelem kancani niki blonjo napa mbayu badhe pindahan ampun gelombas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar paing rawan rondo kanggoku anggap pate penting neng Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting biar janda yang penting tanah banting apa iya Mas pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi nang pasar katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani wong legan kula ngomongan niki blonjo napa mbayu badhe pindahan ampun gelombas sampeyan ampun kuciwa kula rondo ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar kliwon oe prawan rondo kanggoku angge sami mawon
ketahan banting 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 banting. Nggih. Matur nuwun. Dua Monggo, lagu Mas. sampun. Manis, lanjut nggih. Manis. Oh, nggih. Iki menika wonten pendutan iki menika lagun manis monggo dipun aturaken. Lagune manis, Mas. Kaya sing nyanyi nek iki. Minangkani pamundhut saking Mas Pandu manis. Mas Gianto siap-siap menyanyi Memanikmu. Mas Suroso ngidam jemblem. Manis dik kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem esemmu ngukuli madu bisa-bisa rontokke jantungku. Gulane Jawa kowe tamanes dasare prasaja Memang lidah Mas tidak bertulang, pandai bersilat kowe watake wong lanang. Yuk Kalista. Mae lagi baik hati kowe. manis dik kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis Apa ya? yen mesem esemmu ngukuli madu bisa-bisa rontokke jantungku. Sampean gawane kedul
kowe camane dasare prasaja iya ser Inggih mekaten lakon manis sampun dipun aturaken inggih menawi pundutanipun sinten. Mugi-mugi kangge jami saya dumateng panjenengan sedaya. Inggih menika wonten request panjenenganipun Bapak Suraya menika badhe nyuwun lagu napa? Ngidam Jemblem. Nah, penyanyine sinten milih? Oh, Mbak Epeledut. Nah, ayo artis sawer. Alhamdulillah. Monggo sing pasukan joget. Saikine aku kepikiran so kapan bisa nyicipi jemblemu cahayu angen-angenku sangka mbon-mbonan ngajakan tapi turu ayo ten telung wulan waku nyidam jemblemu saupama mbokon tuku larang ra duwe duit ngedol omahku nyidam jemblemu jemblem sing endi Mas jemblem sing kuwi Dek sing kuwi ngendi ta Jembleme sing kuwi wae lah. Lah. Iki bosok ya. Bosok. Bosok nek wong loro ya pen. Lah. Gak apik blas kowe. Sapa Dek kowe, Dek? Rek bagus semen. Oh, senyawer sampean kok. Ya Allah, Mas. Oh, lalah maaf, Mas. Aku mau salaman sik. Oh, alah. Oh iya. Salaman sik no. Lah.
Sing kok daerah ayo ndak Jemblem sing ngendi Dik? Jemblem sing ngendi to Mas? Wes bingung aku golek Pak jemblem. ya aja bingungi. Ya jemblem sing mantutuk kuwi. Dek, aku penasaran. Apa ya bener kowe dodolan jajan? Nyawang kowe sing bakul jajan. Mesti wae jajanmu yo enak tenan. Mas, kuwi pancen bener Mas. Tapi mung mari siji jenenge jemblem. Jemblemku pancen disumpah. Kuwi kabeh padha ngiler. Jemblemku super, tapi wong padha ngiler. Jemblemku super, tapi wong padha ngiler. Orang yang nyukalista, bosku loyo, bose loyo. Mbok ra ngono lho. So. Saiki ne aku kepikiran. Sok kapan bisa nyicipi jemblemu? Angen-angen ku sangka bonem-bonan. Iso tak bangan sadurunge turu. Kaya wong sing mateng telung wulan. Waku iki ya nyidam jemblemu cayu. Umpama mbokon tuku larang. Ra duwe duit wani ngedol omahku. Aku nyidam jemblemu. Jemblem sing endi Dik? Jemblem sing kuwi Mas. Sing endi kuwi Dik? Mosok ra ngerti Mas. Aku ra ngerti. Pak yo aja bingungi. Ya jemblem sing mbok gembol kuwi. Aku nyidam jemblemu Mas. Jemblem sing endi Dik? Jemblem sing kuwi lho Mas. Sing endi kuwi Dik? Mosok ra ngerti Mas. Aku ra ngerti Dik. Pak yo aja bingungi. Aja angel-angeli. Ya jemblem sing mbok gembol kuwi. Oke. Siap. Terima kasih. Inggih matur nuwun dumatengipun Bapak Sraya ingkang sampun ngaturaken lelagon ngidam jemblem. Wis tuwa nom kabeh do seneng jemblem. Inggih menika panjenenganipun Bapak Giyanto. Monggo pupung ketemu kalih campur sari nyukalista. Adoh-adoh monggo Mas Giyanto. Mas Giyanto memanikmu Mas pelangenan Mas. Yen ora ana ya Mas Piyono. Mas Piyono ndelok. Oh Mas Piyono. Kangge ngregakaken swasana wonten ing dalu punika. Mboten enten sing purun nyumbangken dana sewanten monggo.
Ayo Mbak Indah nek ora gelem nyanyi. Mas Gianto. Oh, Dahlia, gua. Dahlia. Wes milio sing ndi, penting sawerane. Nah. Dahlia, ayo. Ayo Mas, pupung adem-adem mungkin anget-anget joget kene. Ayo Mbak Lulu dikancani Mas iki. Dahlia. Menika salah lagu Mas Abong. Yune tak berdaya. Bunga di taman kini layu kita kumbang dia 12 stasi. Bungaku malu-malu mendung pucat warnanya. Bungaku malu-malu bersedih sesali diri. Ayo Mas Yono, adem-adem Mas. Ayo. Ya sudah bunga dahlia, bungaku dahlia. Duhai bunga pujaan, kau bunga dahlia. Oh bunga kesayangan, kau bunga dahlia. Bungaku. Bunga
Inggih menika wonten request saking panjenenganipun Bapak Haji Bubinsa. Mar. Menika badhe request monggo Pak. Oh, menunggu. Cari dulu anunya. Iya. Menunggu. Cari dulu siapa mana itu? Menunggu. Bukan gitu, Pak. Oh, Dalia. Satu dulu. Ayo bantu tak bergayang, tak sawer. Ini piye to? Nang daerah sing nyaweri sapa iki? Ya, lanjut. Oke, lanjut. Ya, dibantu joget. New Kalista. Kalistanya Indonesia. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanganmu ku tunggu telah lama.
telah berjanji bila engkau jumpa lagi kedatanganmu telah lama ku tiada yang lain lagi. Ku bersandar diri mencurahkan isi hati. Lama sekali aku menanti kedatanganmu kekasih. Tanpa hati tidak akan sedih, kau biarkan ku sendiri. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Dan engkau telah berjanji kita jumpa di sini. Kedatanganmu aku tunggu telah lama ku menunggu. Baik, satu lagu lagi, judulnya Tak Berdaya. Artisnya Koramil. Berjumpa dan bercinta, berpisah pula. Ayah ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Setulus hati. Asik.
lagi. Asal bahagia bila ku melepasmu, turutilah kehendak orang tuamu. Selamat berpisah sayang, iring doa semoga kau bahagia sepanjang masa, ku tak berdaya. Asik, he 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 Aku kasih, bukan aku tak sudi menerima cintamu setulus hati. Bahagia bila ku melepasmu, turutilah kehendak orang tuamu. Selamat berpisah sayang, ku iring doa semoga kau bahagia sepanjang masa, ku tak berdaya. Oke, terima kasih. Ya, terima kasih kepada Bapak Babinsa yang telah menyumbangkan album 2 lagu berturut-turut. Mudah-mudahan nambahi semangat kepada kita semua. Pada nyumbang lagu, Mas? Monggo. Loro hati loro, Mas. Ya mohon perhatian untuk saudara-saudara sekalian. Untuk ya, akan ditutup tempatnya kosong-kosong. kurang apa aku iki dadi wanita, kurang apa aku iki nggone tresno, yen nyatane sliramu larani ati, ati taku wis ora tambani. Bojoku apa bojone bola balik mung gawe nglarane rasa tresno sliramu
bojone bola bali agawe nglarane rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga wis milio aku apa dewene wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe gelane krasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga lanjut kangene ati mas
Aku wis bacut tresno nelongso rasane ngati kapan atiku bisa melu duweni asik hey. Manis rasane najan tilas tak enteni randane sayange anake loro nanging aku wis bacut tresno